Kagem masyarakat Jawi, dalu setunggal sura kagungan artos lan adat ingkang mligi lan asring dipun anggep dados dalu ingkang sakral lan luring kalian kathah ritual. Pinanggih malih kalih kula Sheila Oktarina temtu mawon ing pawartos Jawi spesial setunggal sura. Kathah informasi sampun dipun rangkum kagem ngancani wekdal santai panjenengan. Antawisipun mubeng benteng adat Keraton Yogyakarta ing dalu setunggal sura. Dongeng utawi kasunyatan cariyos mistis wekdal dalu setunggal sura. Jelajah budaya adat ngimbah duwong dalu setunggal sura. Pamirsa menika pawartos Jawi spesial setunggal sura. Pamirsa, dalu warsa enggal Islam utawi dalu setunggal sura kagem masyarakat Jawi inggih menika dalu ingkang wigatos kebak kalian adat ingkang sakral. Kagungan kathah artos dalu setunggal sura dados agenda ritual wajib ingkang kedah dipun tindakaken saben warsanipun. Boten namung menika mawon pamirsa, kathah tradisi ugi dipun tindakaken kagem nyambut lan mangeti dalu setunggal sura menika. Inggih salah setunggalipun ritual mubeng benteng lebeting masyarakat Jawi. Kados menapa ritual kasebat ingkang asring dipun tindakaken wonten ing Keraton Yogyakarta. Nah, pamirsa menika sedaya pawartosipun. Pamirsa, wonten Jawi piyambak kagungan adat ing wekdal dalu setunggal sura utawi warsa enggal Islam menika. Dipun pitados menawi dalu sakral wekdal antawis donya gaib lan donya nyata saestu cumaketan. Kathah ingkang mastani minangka wekdal sae kagem introspeksi diri, miwiti lembaran enggal kanthi niatan ingkang langkung sae. Adat unik lan tedak temurun menika sami tuwuh. Kados kirab budaya ingkang nampilaken kathah ing kesenian tradisional Jawi. Ndedonga sesarengan wonten ing masjid-masjid lan papan-papan keramat sarta secacah ritual sanesipun ingkang kagungan tujuan kagem nyenyuwun kawilujengan lan kaberkahan. Pengagem ing simbol-simbol tertentu lebet pahargyan setunggal sura upaminipun warni cemeng lan pethak ingkang asring dipun sambetaken kalian kegiatan gaib lan kasucen utawi gangsa Jawi ingkang ngumandang merdu damel kawontenan hikmat lan mistis. Sedayanipun nedahaken kados menapa sugih lan jengkapipun nyatunggilanipun antawis Islam lan budaya Jawi lebet pahargyan setunggal sura. Inti saking pahargyan menika tetep sami, inggih tansah maringi pepenget dhateng kita bab wigatosipun ngupados ridho Sang Pencipta Gusti ingkang Maha Kuwaos, dadosi diri lan jagi persatuan saha kesatuan. Mubeng benteng inggih menika spiritual ingkang nyatunggilaken unsur-unsur spiritual Islam
kalian kearifan lokal. Sanadyan boten wonten seratan resmi wonten Kraton Yogyakarta ingkang mubeng benteng dados agenda resmi Kasultanan. Adat menika sampun kelajengaken dangu lan dipun pitados kagungan oyot saking kathahing sumber. Ritual mubeng benteng limrahipun dipun tindakaken tengah dalu ngantos wekdal tumuju fajar. Peserta kalebet abdi dalem lan masyarakat limrahipun lumampah ngupengi benteng kraton tanpa kasut lan tanpa ngendika tapa bisu, kaheningan lan boten ngendikan menika dipun maksudaken minangka dados wujud introspeksi diri lan perenungan spiritual. Kalian ndedonga lan zikir ing sedangunipun lumampah kala wau. Mubeng benteng kagungan artos spiritual ingkang lebet sanget. Menika minangka refleksi diri, nyuwun pangampunan, dedongan kagem kawilujengan lan kaberkahan ing warsa enggal. Kaningan lan tapa bisu nedahaken andhap asoring manah lan kasucen. Warni ageman pethak cemeng ugi kagungan simbolisme piyambak, nglambangaken kasucen lan kegiatan gaib. Pamirsa artos lan adat saestu dados setunggal rangkaian saking pangetan dalu setunggal suro. Mliginipun wonten ing Jawi. Saha temtunipun kados pundi masyarakat Jawi ngrayakaken dalu setunggal suro kalian adat mubeng benteng ingkang ngupengi keraton kanthi tanpa kasut lan boten nyuwanten. Pamirsa menika keren sanget nggih. Lan temtunipun kedah dipun lestantunaken. Pamirsa, dalu setunggal suro asring dipun anggep dening secacah tiyang kalian bab-bab mistis lan ingkang sesambetan kalian bab gaib. Unikipun kapitadosan menika kanthi tedhak temurun kadosipun sampun mendarah daging. Mliginipun kagem masyarakat Jawi. Lajeng dongeng utawi kasunyatan nggih. Menika informasi sajangkepipun. Pamirsa, ngertos menapa mboten sih dalu setunggal suro pangantosan warsa enggal Islam asring dipun sambetaken kalian kathah cariyos mistis wonten masyarakat Jawi. Salah setunggal ingkang saestu populer inggih menika pepacuh kagem miyos saking griya ing wayah dalu kasebat. Menapa leres, mitos utawi fakta, sumangga kita telasah. Dalu setunggal suro dipun pitados minangka dalu sakral. Dene wates antawis donya nyata lan donya gaib dados tipis. Kathah ingkang pitados makhluk lelembut langkung aktif ing wekdal dalu. Saking mriki tuwuh mitos ingkang boten marengaken tiyang miyos saking griya sasampunipun maghrib. Konon piyambakipun ingkang nglanggar pepacuh menika badhe nampi resiko tertentu kalian bab-bab mistis kados hantu, tuyul utawi makhluk gaib sanesipun. Menawi kalian cara ilmiah dereng wonten bukti ingkang nyengkuyung klaim kasebat. Aktivitas makhluk lembat boten kepareng dipun ukur utawi dipun buktekaken kalian ilmiah. Pitados menapa boten gumantung ing keyakinan piyambak-piyambak ing tiyang kasebat.
Mitos pepacuh miyos griya ing dalu setunggal suro langkung tepak dipun artosaken minangka dados pepenget bab mliginipun pangatos-atos lan kesadaran kalian kawontenan sakupengipun. Ing wayah dalu kagungan risiko keamanan ingkang langkung inggil dipun bandingaken ing wayah siang. Pramila menika mitos menika saged dipun artosaken minangka seserepan supados ngatos-atos lan waspada tumrap bebaya. Sae ingkang sifatipun nyata utawi ingkang sifatipun mistis. Mitos menika minangka wujud kearifan lokal. Sanes artosipun kita kedah ajrih lan ngunci diri wonten griya. Nanging mitos menika paring piwucal kita kagem langkung ngaosi kawontenan sakral dalu setunggal suro lan langkung ngatos-atos lebet beraktivitas ing wayah dalu. Pramila mitos pepacuh medal griya ing wayah dalu setunggal suro menika langkung tepak dipun anggep minangka seserepan tinimbang anceman nyata. Kapitadosan tumrap mitos kasebat gumantung kalian kapitadosan piyambak-piyambak ing tiyang. Ingkang wigatos inggih menika jagi katentreman lan kawilujengan ing piyambak-piyambak sarta ngaosi kearifan lokal ingkang sampun ngembang wonten ing masyarakat Jawi. Pamirsa kasunyatanipun, mitos menika taksih dipun agem déning saperangan masyarakat Jawi nggih. Menika ugi dipun artosaken minangka pangetan bilih mliginipun kedah ngantos-atos lan tansah emut kalian sakupenganipun. Nah, kados pundi miturut panjenengan menika dongeng utawi kasunyatan? Pamirsa sasampunipun pawartos Jawi spesial setunggal suro badhe wangsul malih kanthi informasi menarik sanesipun.